tidak boleh, tetap tidak baik walaupun guyonan. Walaupun guyonan mboten parang namanya pun dusta itu tidak boleh. Tapi sekarang fenomena enten tiang pidato ceramah kok gunake cerita-cerita sing ngapus ini tetap tidak baik. Walaupun mungkin niatnya HP Mas gen gayeng ngajine gen orang ngantuk ning ngapusi tetap tidak diperbolehkan. Ngeten nggih. Kaidah para ulama nggih, niat itu tidak kemudian niat baik itu tidak kemudian enten mriku menghalalkan segala cara. Niatnya apik ning carane kleru. Nggih mboten dipun kepareng nggih. Nabi ngendikake man ghasya falaisa minna. Iki ceritane Nabi ketika inspeksi utawi sidak teng pasar kanggone para pedagang niku Nabi ngertos tumpukan kurma. Terus kurmane kita api-api garing. Nabi tangane dirogohke teng jero kurma niku, teng jero karung. Lah. Terus Nabi ngerti niku teles lho. Maha daya rajul. Rajul iki apa iki? Kurma ijik teles mbok campur karo sing garing. Tegese kurma yang kualitas baik mbok campur karo kualitas sing elek. Nggih. Terus rajul niku alasan akhadatis sama ya Rasulullah. Wa Rasul diingi kodanan. Mula teles sing ning ngisor. Dijawab oleh Nabi, nek pancen kodanan tenan teles yo sing teles dhewekno. Sing kualitas elek didhewekke, sing apik didhewekke sehingga mboten istilahipun menipu tenggene pembeli ya. Kualitas sing premium dioplos kalih kualitas sing biasa, sing lagi rame napa? Beras. Ya, beras sing kualitas biasa dicampur kalih kualitas sing sae didol kanthi rega sing premium, sing larang, sing sae. Nah, niki maka tidak diperbolehkan. Lah tapi kondisi ingkang terjadi para Bapak Ibu sameneika tiyang menipu itu dianggap satu hal sing biasa. Lah Mas, dodolan nek ora ngapusi apa ya itu Quran Mas. Padahal para ulama jelaske. Ten hadis dipun jelasaken para ulama jelaske rezeki niku digolek ana kanthi cara sing halal maupun sing haram nek takeran niku sak gelas tetep nggih sak gelas. Sak gelas tetep sak gelas. Mboten mungkin ajeng luweh niku mboten enten takeranipun piyambak. Walaupun tadi digolek kanthi cara sing ngapusi, kanthi cara sing ora bener, takerane samanten nggih semanten. Lah mila para Bapak Ibu, kita dilarang menipu. Ya, termasuk al-kadzib, dusta kita nggih. Dusta niki sing terjadi para Bapak Ibu. Saat menika ngene ku wau. Bahkan sampai penceramah pun terkadang karena seneng cerita, seneng dongeng ora krasa ngapusi. Nah, padahal namanya pun ceramah itu mengajarkan tengene kebaikan, mengajarkan tengene kesaenan kok malah sing disuguhke dongeng-dongeng sing mboten jelas jeluntrunge sing ora cetha para Bapak Ibu. Nah niki nggih merosotnya sebuah keimanan, ketakwaan dan mboten merasa muraqabah niku. Yang nek enten rasa selalu diawasi kalih Gusti Allah, muraqabah enten atine sarwa ngati-ati. Ngomong sak ngomong, tumindak sak tumindak, hati-hati para Bapak Ibu. Karena merasa diawasi oleh Gusti Allah. Tapi nek mboten nggih dianggap biasa. Wonten hadis riwayat Bukhari Nabi ngendikaken innal mu'min yara dzunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa'a alaihi. Tiang iman itu melihat dosa-dosanya sendiri seakan duduk di bawah gunung. Kayak wedi nek sampai gunung niku ngebleki tenggene piyambake. Ning wa innal fajira yara dzunubahu kadzuba bin marra ala anfihi. Tapi nek wong sing fajir itu wong sing wis kulino nglakoni dosa terus dianggap remeh dosa niku wae. Sehingga sing terjadi dhek ndelok dosa niku kaya dene laler, apa lah diuyak, dianggap sepele, dianggap hal sing kecil. Padahal
Naminipun dosa itu para Bapak Ibu sekecil apapun itu tetap berdampak tenggene manusa. Imam Ibnul Qayyim ngendikake dosa itu sekecil apapun akan berdampak tenggene kehidupan dhek. Entah urusan dunia maupun akhirat. Tapi nek tiyang sing pun mati hatinya, atinipun pun mati pun boten krasa niki dosa napa ora iki apik apa ora wis diterjang mawon dianggap sepele. Nah niki tiyang sing nggih mula bukane penyakite boten merasa diawasi kalih Allah. Berikutnya hadis kelima. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innallaha ta'ala yagoru wa ghairatullahi ta'ala ayatiyal mar'u ma harramallahu alaihi. Nabi ngendikake Gusti Allah niku marah. Gusti Allah niku cemburu, marah. Dan kemarahane Gusti Allah niku nalikane enten seseorang sing enten mriku nggih melanggar keharomane Allah. Bukti kecemburuane Allah nggih enten mriku ketika enten seseorang sing melanggar keharomane Allah piyambake marah gitu nggih. Dan para Bapak Ibu, Gusti Allah membuat aturan-aturan sampai diancam nek sik melanggar aturan niku, angsal murkane Allah niku kangge kemaslahatipun manusa niku piyambak, boten kangge sinten-sinten. Gusti Allah melarang perzinaan, Gusti Allah melarang golek rezeki saka sing haram, Gusti Allah melarang tenggene kesyirikan, Gusti Allah melarang tenggene keyakinan-keyakinan sing boten bener, keyakinan kesyirikan niki sae nggih kangge hamba niku piyambak, boten kangge sinten-sinten. Ya ta nggih? Boten kangge sinten-sinten. Mila enten mriku Allah gadai aturan-aturan sing boten parang dipun langgar ben kita selamat maslahat donya temekan akhirat. Donya temekan akhirat. Dan para Bapak Ibu, tiang sing merasa diawasi kalih Gusti Allah, piyambake selalu nataati enten mriku pilih niki larangane Allah. Nek sampai dilanggar niki Gusti Allah marah. Gusti Allah enten mriku boten remen. Niki mila selalu ditanam ke enten gen hati kita panjenengan sedaya sehingga kita sakit ngatos-atos dalam perbuatan ucapan kita. Berikutnya hadis ingkang nomor 65. Wah iki hadis panjang. Sing janipun pun nate kula jelaske secara singkat rumiyin. Ini kok ceritane 3 orang saking Bani Israil ya. Nah, 3 orang saking golongan Bani Israil sing diuji kali Gusti Allah, tiang sing botak, tiang sing belang kali tiang sing buta. Ngoten nggih. Nah, kita baca hadise sakniki. Riyen pun nate kita jelaskan niki kita baca hadise. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna salasatan min bani Israila abrasa. Sak temene abrasa wa aqra'a wa a'ma. Sak temene enek 3 golongan saka wong Bani Israil. Dadi niki cerita Israiliyat. Cerita Israiliyat niku enten beberapa macam. Macam ingkang pertama cerita Israiliyat sing sumbere saking Al-Qur'an. Dan niku pasti mutawatir mboten ming sahih. Saking Gusti Allah sik critake langsung Gusti Allah. Cerita-cerita tentang Bani Israel wonten Al-Qur'an, Allah sering menceritakan perbuatan-perbuatane wong Bani Israel, ceritane wong Bani Israel, nabi-nabine wong Bani Israel. Niku Allah jelaske wonten Qur'an kathah. Dan niku kita pitados. Nomor kalih cerita Israiliyat sing saking al-hadis, saking hadis disandarke tenggene Kanjeng Nabi. Nah, niki kita perlu cek, perlu kita teliti. Nek hadis niku sahih, kita percaya. Hadis nyeritake wong Bani Israel, terus enten mriku para Bapak Ibu hadis sahih kita percaya. Kados dene niki hadis niki riwayat Bukhari kali Muslim sahih kita percaya.
Ning enten mengke hadis sing boten sahih, boten jelas asal usule. Walaupun sik ngendika Nabi nyeritake wong Bani Israel ning hadisnya boten sahih. Ya mangke riyen kita boten dipun keparengaken percaya secara penuh. Diteliti riyen, dicek rumiyin. Berikutnya enten nggih menika cerita Israiliyat ingkang saking para ulama-ulama sak bibaripun Kanjeng Nabi. Para ulama sak baripun Kanjeng Nabi kados dene tabiin, kados dene nggih menika sahabat, karena sahabat tabiin nggih berinteraksi kali tiyang Bani Israel, kali tiyang Yahudi lah kadang krungu cerita-cerita saking tiyang Yahudi. Lah ngoten niku enten tiga macam. Sing pertama ketika niku sesuai kalih syariat Islam, tiang Islam, dalil-dalil enten gen agami Islam cocok, maka kita benarkan. Maka enten mriku kita benarkan. Dan beberapa kitab tafsir biasanya ngeten niku dijelaske para Bapak Ibu. Cerita tentang sumbernya saking tiang Bani Israel atau cerita Israiliyat. Cerita Israiliyat. Salah satunya nggih menika pendeta saking Yahudi niku nyeritake bilih Ares niku gede sangat. Ares dibanding enten mriku napa niku lem kalih Ares dibanding kursi niku gedene ibarat satu koin nggih menika duit kerincing nika sewunan nika kalian tameng utawa perisai perang. Nah terusan iki gambarane napa nggih perisai sak tampah kalih duit Rp1.000 kerincing sing tinggi kerokan nika. Tinggi kerokan apa tinggi napa nika? Lah niku kursi niku sak koin niku Ares niku gedene sak tampah niku ibarate. Niki saking Israiliyat. Enten Nabi enten mriku dijelaske kalian pendeta Nasrani bilih Gusti Allah niku besok dina kiamat genggem langit lan bumi. Nggih, ten jari jemarine Gusti Allah. Nah niki para Bapak Ibu, Nabi naming mesem. Sumbernya saking tiang Bani Israel. Nabi naming guyu dan Nabi mengomentari ya jane wong Bani Israel iki mudeng ning kenapa kok malah nentang kalih Gusti Allah. Jane dong, jane mudeng ning kok ora manut karo Gusti Allah. Jane ngerti kekuasaane Allah ning kok malah nentang kalih Gusti Allah. Ngeten. Nomor 2, para Bapak Ibu sing jelas-jelas batil cerita saking Israiliyat sing boten bener dan secara akal boten mungkin, secara kaidah mendasar nggih bertentangan kali Islam dan boten masuk akal bahasane, boten masuk akal dibandingkan dengan nggih ilmu sing enten syariat Islam niku. Contohnya napa? Contohnya nggih menika Nabi Daud niku ngrebut nyeritake wong Israiliyat niku ngrebut bojone wong. Niki mboten bener gitu. Masa Nabi ngepek bojone wong liya diceritake bojone panglimane iki ayu, panglima perange dikon mangkat perang gendang mati bojone niku Israiliyat. Maka ini kita tidak membenarkan masa Nabi sampai kayak ngono enggak ada ngeten. Dan lentu-lentune para Bapak Ibu. Pirang-pirang cerita tentang Israiliyat. Nabi Nuh jarake ngombe khamr, Nabi Lut zina. Ini ki naudzubillah min dzalik itu cerita-cerita saking Israiliyat sing boten benar. Dusta pasti. Sing nomor 3, cerita sing enten mriku kebenaran dan kedustaannya nggih boten saged terdeteksi. Malam yakun fi syar'i tasdiquhu wala takdzibuh. Sing enten syariat Islam kebenarane kalih istilahipun kedustaane iki jane bener apa ora iki durung iso dideteksi. Maka kita sifatipun tawakuf para Bapak Ibu. Tawakuf niku ya ora bener ki ora nyalahke. Contone Nabi Yusuf niku dipek istilahipun didadekke pembantu kalih Al Aziz
Aziz niku raja napa niku menteri sing namine Kitfir. Kitfir duwe istri namine Zulaikha. Akhirnya Zulaikha seneng karo Nabi Yusuf. Jeneng Zulaikha, jeneng Kitfir niku saking Israiliyat. Kita ya boten mendustakan juga tidak 100% membenarkan. Tawakuf. Allahu a'lam ngeten. Jenenge Zulaikha tenan apa itu saking Israiliyat. Atau karena nang hadis teng Quran boten dijelaske, wong dijelaske Imraatul Aziz. Istrine menteri ngoten mawon. Al Aziz jenenge ning enten Quran, enten hadis jenenge Al Aziz ngoten mawon. Boten dijenenge Kitfir atau Kutifar. Enten sing critakane niku tawakuf gitu. Nah, niki sing sahih cerita wong Bani Israel ning sing critakake Nabi hadisnya tur sahih. Ceritane pripun para Bapak Ibu? Nggih menika enten 3 orang saking Bani Israel, setunggal Abroso, nomor kalih wa Aqra'a, nomor 3 wa A'ma. Siji tiange Abros niku napa niku belang. Kulite belang. Nomor kalih Aqra botak. Ning sirahe nek kudis napa pripun botak, rambuté ora enek. Nomor 3 A'ma, buta. Aradallah ayyabataliyahum faba'atsa ilaihim malakan. Kemudian Allah pengen 3 golongan niku wau, 3 orang niku diuji kalih Gusti Allah, terus Gusti Allah ngutus seorang malaikat. Fa'ata al-abros. Malaikat mau teko nyanggone wong sing belang. Faqala ayyu syai'in ahabbu ilaik. Wong sing belang sampean pengen apa kira-kira? Wong sing belang ngomong launun hasanun wajildun hasanun yudhibu anni alladhi qadirani annasu. Wahai malaikat, aku pengen belangku iki mari sembuh, aku wis ora belang meneh, terus kulitku tambah apik. Nah niki nuduhke penjaluke ora gur siji. Belange mari terus kulite ya apik, wis ora usah dadak hand body-nan, ora usah dadak skincare-an, pokoke kulitku halus apik. Penjaluke ngantek loro ngene nggih. Mari tur apik. Biasanya nek wong loro sing penting mari wis seneng banget nggih. Niki njaluk plus njaluk kulite ya apik. Akhire famasakahu fadhahaba anhu qadarahu wa utiya launan hasanan. Diusap kalih malaikat belange mari dikei kulit sing wah mulus apik. Qala terus malaikat ngendika ayyul mal ahabbu ilaik. Wae wong sing belang bondo apa sing mbok senengi? Qala al ibil onto. Fa'utiyana kotan asyara. Terus dikei onto sing bunting. Onto sing bunting. Bunting meh babaran. Onto babaran itu oh mana. Onto babaran. Lha, enten Banjarnegara kewan niku babaran. Nek bojone brojol kare. Nggih, kwalik ngene nggih. Ngoten niku bahasane ngoten niku, Banjarnegara. Oh nggih. Iya, bareng iki wedhuse lairan mbok wedok brojol. Iki ngoten niku biasa. Tapi bahasane ngoten niku, niku ya sampe ngoten niku. Nah, enten mriki lak kwalik, mosok bojone diarani brojol. Anake brojol. Bareng wedhuse lairan. Nek akeh kuan barang mung wedhuse lairan barangnya. Lah, Bapak Ibu, fa'uti anakotan asyara'a dikei unta sing bunting meh mana unta niku metengi pirang sasi ora. Sinten 11 bulan ora Bapak Ibu. Luweh suwe daripada menungso ternyata. 11 sasi. Mulane asyara'an iki nggih 10, maksudnya unta meteng umur 10 bulan. Wis meh lairan. Jarake meh lairan iki. Lairane soalnya sasi ke 11. Menungso nggih 9 gitu masuk ngantek. 9 niku kunjul 10 dino. Normale enggak ada. Sapi 11 sasi. Ya sapi napa? Unta 11 bulan.
Faqala terus malaikat ndongake barakallahu laka fiha. Semoga-moga awakmu diberkahi karo Gusti Allah. Fa'ata al-aqra. Kemudian malaikat teko nyanggone wong sing botak. Faqala ayyu syai'in ahabbu ilaik. Sampean pengen apa kira-kira nek duwe penjaluk? Qala sya'run hasanun yadhhabu anni hadzal ladzi qadirani an-nasu. Kula pengen botak kumari duwe rambut tur rambute sing apik. Ora gur rambut sing brengkele utawa kepiye, kumel ora sing apik pokoke. Penjaluke loro teh. Mari tur rambute apik. Ngeten nggih. Akhirnya famasakahu fadhahaba an huwa utiya sya'ran hasanan. Terus dikei rambut tur rambute plus apik. Pokoke rambute kaya rambute sinten sing apik niku. Nah, pokoke rambute artis sing apik ngoten nggih. Qala ayyul mali ahabbu ilaik. Terus bondo apa sing mbok senengi kira-kira sing mbok jaluk? Qala al baqaratu fa utiya baqaratan hamilan. Oh, sapi kula pengen sapi, terus dikei sapi sing bunting. Wa qala barakallahu laka fiha. Terus didongake karo malaikat semoga diberkahi sapimu. Padha didongake kalih sing wong sing belang niku. Terus fa'ata alama, terus teko nyanggone wong sing buta. Faqala ayu syai'in ahabbu ilaik. Sampean kira-kira nek cara duwe penjaluk dikabulke apa penjalukmu? Faqala ayyuradallahu ilayya basari. Kula pengen iso nyawang. Kula pengen iso ndelok. Lho kecilik niku buta. Pun jaluke niku tok. Nuduhke sing buta niki tiyang sing napa nggih? Tiyang sing mboten istilahipun aneh-aneh jaluke. Pokoke aku iso nyawang ae lah. Mboten enten tambahan mripatku apik, bersinar ora, tapi sing penting aku iso nyawang ae. Iso nyawang nuduhke dheweke niku tiyang sing qanaah. Nerima. Wis pokoke aku iso nyawang seneng ya Allah. Akhirnya fa'ubuk siranas. Aku iso nyawang nyanggone wong liya, famasaka faradallahu ilaihi basara. Terus diusap kali malaikat iso ningali, iso nengetke malih. Qala fa ayyul mali ahabbu ilaik. Terus temriku ditangleti. Nek njaluk bondo sampean iki cara pengin bondo pengen apa kira-kira? Bondo apa sing mbok senengi? Qala al-ghanam, wedhus, kula pengen wedhus. Rasane aneh wedhus ae. Fa utiya syatan walidan, terus dikei wedhus sing bunting. Fantajahadani. Terus enten mriku wedhuse babaran niku wau. Wa walada hada fakana walihada watin minal ibil walihada watin minal baqar walihada watin minal ghanam. Dan ternyata betul diparingi Gusti Allah sing botak niku napa? Unta, sing belang unta, sing botak sapi, sing buta wedhus. Babar sedaya para Bapak Ibu, ngantos dados pirang-pirang kandang, ngantos dados pirang-pirang lembah ceritane. Dan ini salah satu bukti bilih doane malaikat niku napa? Mustajab. Ini tak dongake malaikat. Barakallahu laka fiha. Muga-muga sampean diberkahi karo Gusti Allah dalam untamu, sapimu, wedhusmu babar untane. Sapine babar, wedhuse babar. Nah, mila kita nek pengin nggih dongane ya mustajab, ya piye carane gen didongake karo malaikat. Pripun? Goleki malaikat ngoten. Kangelan kita nggih. Satu, tiang ben didongake malaikat niku tiang sing nunggu salat enten masjid. Niku didongake ampunan kalih malaikat, didongake rahmat kalih malaikat. Enten hadis riwayat Muslim. Sinten tiang sing enten masjid nunggu salat siji teng lentune. Kados kita niki bar magrib nunggu salat isya disambi kalih ngantuk napa ngaji? Oh ngantuk ya Allah lan iki. Oh lang ngantuk. Kula wau bekeneng le ngomong ngantuk bae. Lan iki disambi kalih ngantuk plus ngaji. Ngaji plus ngantuk napa ngantuk? Aduh. Niki didongake Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah jenengan ampuni si nika ya Allah jenengan
welasi jenengan sayangi sini kau sing nunggu sholat isya nih ya Allah. Kali sambil ngantuk nih ya Allah. Ya ngoten kira-kira. Nek ngantuk ya lah pripun ngantuk lho. Ngoten. Nah, terus nomor kalih tiyang ben didongakne kalih malaikat pripun? Mangdongake tiyang sanes. Enten hadis dipun jelasaken sinten tiyang sing ndongake sedereke lintune. Ndongake tiyang sanes, malaikat niku ndongake walaka bimislihi, walaka bimislihi. Muga-muga sampean ya oleh kaya sing mbok dongake nyanggone sedulurmu. Pengen utange lunas? Ndongake sedulure gen utange ya ya Allah si ane kaya Allah sederek kula jenengan paringi utange saged lunas. Engko utange dhewe ya lunas. Allahu Akbar. Niki nggih. Ampun pelit-pelit ndongake tiyang sanes. Malaikat ganti ndongake kita. Nah, dongane malaikat niki mau napa? Mustajab. Kemudian para bapak ibu, summa innahu ata al-abrasa fi suratihi wa hayatihi. Terus para bapak ibu, Allah pengen muji tiang tiga niku wau. Dan Masya Allah, kadang tiang niku diparingi nikmat, niku kanggo diuji. Dan ujiannya kadang jarake lama. Itu nikmat iki ujiannya cek mengke tebih, cek mengke adoh suwe jan. Kados niki duwe unta atas buabar sak lembah sak pirang-pirang kandang. Iki nuduhke suwe ta nggih? Nggih, suwe. Lah akhire ditekani. Nggih, enten wong malaikat mendo-mendo, membo-membo napa mendo-mendo? Membo-membo dadi wong sing ya padha karo dheweke jaman dhisik. Niki teko nyanggone sing botak. Nggih. Nah, sing botak sing belang piyambake kondisine malaikat iku ya belang, ya miskin teko. Faqala rajulun miskin qadin qata'at bi al khibalu fi safari fala balagoli al yauma illa billah summa bika. Wahai Pak, kula niku tiyang miskin, kula niku wong ya cacat koyo ngene belang. Kula entek bekal kula. Kula ora iso tekan ngomah, ora iso tekan tujuan nek mboten ditulung kali Gusti Allah, kalih sampean tulungi. Sampean tulungi Pak, kula Pak. As'aluka billadzi a'taka launal hasan wal jildal hasan wal mala fa'iran ataballahu bihi fi safari. Aku njaluk dengan menyebut namane Allah sing wis paring awakmu kulit sing indah. Werna kulit sing apik lan bondo, kula njaluk unta siji wae. Ngeten nggih. Jaluk unta, gen kula iso sampai tekan ngomah, gen sampai tekan tujuan perjalananku. Pripun jawabe wong sing maune belang dadi sugih dadi bagus niku wau. Faqala al-huququ katsiratun. Wah, aku lagi repot kebutuhanku akeh. Lagi sasi besar iki. Sasi besar napa? Buka jagongan nih. Faqala ka'anni a'rifuka alam takun abroso ya kedurun nas fakiran fa'atakallah. Terus tiang sing malaikat sing membo-membo dadi wong sing belang niku. Wong sing napa? Nggih, wong sing belang niku wau ngomong, "Sik. Kula kaya kenal jenengan nih. Jenengan ki dhisik lak ya wong miskin to. Jenengan iki dhisik lak ya wong sing belang ya an. Terus dikai Gusti Allah sembuh, dikai Gusti Allah harta. Ngungkiri nikmati Gusti Allah. Faqala innama waristu hadzal mal kabiran an kabirin. Ora, aku sugih ngene iki. Itu warisan kok. Itu warisan kok bapak-bapakku. Padahal sing ngeki malaikat sing maringi Gusti Allah didongake ngungkiri. Niki akibate bakal niki mengke critake akibate wong sing ngungkiri nikmati Gusti Allah. Boten ngakoni nikmati Gusti Allah. Akhire faqala ing kunta kadiban fasayyarakallahu ila ma kunta. Nek pancen bener awakmu ki wong sing goroh, muga-muga Gusti Allah mbalekke awakmu kaya asale jaman dhisik. Awakmu goroh, ngapusi ben dibalik karo Gusti Allah jaman dhisik. Betul Bapak sak nalika langsung dadi wong belang melih, bondone ilang kabeh.
Allahu Akbar. Niki lah tiyang sing boten kuat diuji, nggih, boten kuat dikei bondo, dikei nikmat. Akhirnya ya dihancurke kali Gusti Allah melih. Berikutnya singkat cerita niki pun nggih. Waktune adzan. Berikutnya tiyang sing botak niku nggih ditekani. Tekani karo malaikat sing membo-membo botak kian. Miskin, Pak, tulung Pak, kula tiyang miskin, kula njaluk bondone jenengan gen kula iso tekan ngomah, kula niki lagi perjalanan, tek bekalku. Ora iso iki lagi repot aku, repot ya. Hai, lah sampean iki lah dhisik ya botak to, dhisik ya wong miskin. Wah, ora aku tuh warisan aku ki, mbah-mbahku wong sugih, bapak-bapakku wong sugih. Wah, akhirnya nek pancen awakmu wong sing goroh, muga-muga dibalekke karo Gusti Allah bali para Bapak Ibu dadi botak meleh dadi miskin meneh. Nah niki lah para Bapak Ibu. Nah terus sing terakhir wong sing buta ditekani. Pak, ngapunten Pak, kula tiyang miskin, kula perjalanan jauh entek bekal kula wong buta ngeten iki ra iso golek napa-napa. Kula njaluk bekal Pak, kula njaluk bondone jenengan sekedhik mawon. Pripun jawabe? Yang sing buta niku. Sing penjaluke rapate aneh-aneh lho. Wis pokoke penjaluke ben iso nyawang karo dimodali wedhus siji. Wis, Pak, ngelingi deh aku dhisik ya kaya ngono. Wong ra duwe, wong miskin ya, aku ya buta. Kelingan para Bapak Ibu. Lah, Pak, sampean jiko sak karepmu. Nggih ta nggih? Sak senengmu. Iki kabeh titipane Gusti Allah. Sampean jiko wedhus sak kandang-kandange sak nggowo truk barang ya karepmu, sak cukupmu. Sampean jiko iki kabeh titipane Gusti Allah. Iki duweke Gusti Allah. Allah Akbar para Bapak Ibu. Terus malaikat iku wis. Aku amsik malaka fa innama ubtulitum. Wis cukup bondomu wis nikmatono wae. Iki ngono gurujian saka Gusti Allah. Nah iki aku ora butuh kuwi, aku ki malaikat diutus karo Gusti Allah kon muji nanggone awakmu. Lah betul para Bapak Ibu, enten mriku sing buta niki lulus. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saking cerita panjang niki mau bilih kita angsal nikmat niku nggih kedah ngelingi zaman rumiyin asal usule. Kita dereng nggadahi napa-napa, kita tesik dereng napa-napa. Kita emut-emut ben napa gen saged bersyukur. Terus nek enek wong sing kahanane kaya awake, genti yo nulung. Ngoten lho. Dhisik zaman dhisik rekoso, ngerti enek wong rekoso ya ditulungi. Ngoten lho. Mula Uwais Al-Qarani niku critane nggih gadahi penyakit belang para Bapak Ibu. Pripun dhek njaluk donga teng Gusti Allah, ya Allah kula pengen mari sedaya ning jenengan sisake belang kula sak dirham mawon enten ngen udel. Tujuane napa? Tujuane gen kelingan. Aku ki dhisik wong kena penyakit belang. Gen kelingan gen tambah bersyukur. Kita gen kelingan. Enten Al-Qur'an Allah dawuhke wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Terhadap nikmat-nikmatnya Allah critakno niku mboten kok pamer. Kadang enten tiyang sing salah persepsi kali ayat niku. Terhadap nikmati Allah critakno ning ngendi-ngendi pamer iso jajan ning hotel mewah, ning rumah makan mewah iso dolan nyang rono dolan gur kancane gur diceritani tok ora tau dijajake, ora tau diwehi. Niki jenenge klentu niku sombong malah. Sing dijenengke wa amma bi nikmati rabbika fakatis, critakno terhadap nikmat-nikmati Tuhanmu satu. Nggih menika saged nggih kancane tanggane sederek niku diciprati. Nek iso dikapyuk. Oh, ciprati iki sithik nek dikapyuk lah. Oke ya dikapi sampean. Oke. Dikai sing nomor 2 diceritakne niku tegese ngeling-eling zaman dhisik terus ben iso bersyukur. Nggih. Satu ketika kita ngelumpukke anak-anak istri kita, gitu nggih. Anak-anak istri atau anak-anak istri-istri kita. Istrine setunggal mana nggih? Setunggal siji. Anak-anak istri dilumpukke, diceritani nduk bapake zaman dhisik kahanane ngene. Ya. Akhirnya diparingi karo Gusti Allah ngene, pertolongane Allah ngene. Diceritakne ben saged bersyukur. Sehingga kita ngelingi di sini kita mboten napa-napa, mboten gadahi napa-napa terus diparingi peningkatan kalih Allah, kita syukuri. Kita emot-emot.
Ampun ngantos kados tiyang niki ngungkiri. Wah, aku dadi wong sukses ki. Dhisik bapake tekun belajar, Nduk. Dhisik bapak iku wong sing sregep. Ya niku sing muncul akhirnya kesombongan. Bapak iso ngene iki pertolongane Allah, Nduk. Ning ya direwangi dadi ya sregep ya kudu gelem rekoso. Ya ora golek duit ki ora kok isin-isinan ya pokoke sing penting halal. Tapi niki sedaya pertolongane Allah kudu ngoten. Ngoten mboten kok diceritake gur nggih kehebatane dekne lali kali Gusti Allah niki kufur terhadap nikmat. Mila kita para Bapak Ibu harus merasa enten ati muraqabah, selalu diawasi oleh Gusti Allah ben kita selalu saged bersyukur atas pencapaian punapa dene rezeki saking Gusti Allah. Sing cekap, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.